Salaman sih karo wong tuwa. Salaman. Yo. Yo sing rame ngger. Yo. Wah. Eh. Oh, eh ah. Eh. Oh, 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 ya. Ah, eh. Ya. Oi. Oh. Oh. Ya. Eh. Ini keboy ning kita. Yo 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 Coba siji-siji. Wah, lagi.
Mustika Dewa. Oi. Wah. Oi. Bau, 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 bau. Huh. Yo. Yo ah. Hey. Lulu. Moga yang mau naik ke atas kepala reok. Moga. Buatan nopo-nopo. Mas Gendut pengen munggah Mas Gendut. Lediki munggah Lediki. Mas Gendut. Mas Chandra, para adik, mas-mas mbak-mbak, mas-mas yang ingin naik ke Palaryok dipersilahkan. Semoga adik-adik utamanya dan mas-mas. Mbak Sinten aku munggah neng dhuwur ndase Ryok. Mbak Adang, mbak-mbak yang cantik-cantik, mas-mas yang ganteng-ganteng, monggo minggah. Monggo adik-adik, mbak-mbaknya boleh kok. Boleh. Disilakan. Persilakan boleh kok. Naik di atas di kepala Ryok. Mustika Dewa. Mele kok. Yo, Mbak lupa. Mbak lupa. Monggo. Yang mau foto Mbak, ayo. Bapak Janjo dugane. Ora apa-apa. Ayo digotong, dicekel. Boleh. Nah, foto paling sithik. Senden. Lah. Yo. Ayo arek iki sing gareng iki sing segak. Ayo. Hei. Ayo cara mene to.
Dijogo. Ojo lang dijelok dhisik. Dicekeli. Awas hati-hati lan nyekel. Nah, ngono. Karipo ya. Monggo. Mas-mase adik-adik, mbak-mbake boleh dipersilakan naik ke atas kepala reyong. Monggo yang mau foto. Siapa? Boleh? Dipersilakan. Monggo adik-adik boleh. Adik. Sampean lah pengen begah ya. Sampean. Ada Satya nggak mau naik Iki. Oh, Mas iki, adik-adik sing baju hitam. Adik-adik mau naik kepala Rio. Monggo. Kene iki. Adik-adik iki yang pakai kaos hitam. Ayo Bapak Jojo diunggahke alon-alon. Ayo sikil iki rada di Gero satemene paran agrika jaluk gelengan amatane sampe abu perkara demenan ya, terima kasih. Nanti yang baju hitam. Kaya sing ana mane wong lanang. Angken neng dinggo gandolan. akhirnya gol.
Krishna Buwana Mustika Dewa. Ayo Mbak Vera. Iya. Lo. Endone cemerlang. Oh, iya, iya. Macanya ada dua. Ayo dan dilihat Pak Jan gak usah dikai. Ayo cintek. Ayo wis dintekne ae Pak Jatme kok gak usah diwehi. Sing penak sing murep kuwi kok. Lah wis. Lah iki nyale Pak Jatme kok ora usah diwehi Pak Jatme kok. Wis gowon balik. wis ora apa-apa. Bose tenang ae, wis. Ora apa-apa. Aman. Wis aman. Wis karepe piye Jajal? Wis ngono kuwi, ayo. Entek weh. Wis entek, apa sing digoleki kuwi? Karpete kuwi digawa, dicokot. Nek 500.000 Jajal. ora. Ayo, kok. Padha engkel-engkelan Jajal. Wah, lah kuwi Bapak Sugeng. Bapak Sugeng ngawur sik ta. Aja ke susu. Ini ke susu sitok. Mengapa kamu ke susu? Saya ya pingin. Masa mbok serang dhewe ya. Ayo Mas, tabuhi Mas. Ditabuhi Mas Agus, ditabuhi ben gayeng. Kuwi mikir iki dijupuk belakang ndang ning kono. Mikir ka dhuwur ning arep ngono kan. Kayak kok gulungan kendang ning kono ngarep. Sing kene-kene. Ya buka kita sana. Kene kayak warsi kene apa? Namo. Oh, mikir dijaluk. Ya kono kok. Oh nyatek untuk cemot dimek. Ora dilem mau dilem. Lah ya wis lime mau. Lah nang dia sego kowe iki. Lah ya. Oh, cemot kok. Gula nih rasa. Ojo diganggu to. Makane aku tuh nyatek ben aman ngono. Ndang kae sik pira kae? Coba sik pira. Piye karepe kono, Ndang? Sik loro iki ngengei. Ora enek to ngene iki. Aku yo ngengei. Karek mak loro, ora enek to, Bos. Ya kuwi dintane dhisik karo kok. Wah, terima kasih. Jajaran sing apik. Kek. Se. Tugas dhewe-dhewe. Oh, duit. Dijajar sik, kok disaki. Ora to, Pak. Tak dieleki lho. Ya dijajar ben roh kabeh. Lah kae lho tambane kae lho. Kandhane ora percaya. Lah ngono. Wes ben adil. Lah kae mas-mase kae. Lah kae. Ya digiling. Terima kasih, Mas. Terima kasih. Ayo ben adil kuwi diitung pira? Siji-siji lah ngono. Didelok. Dipilih.
Siji. Gentenan. Kok selentrak iku. Ayo, dah. Mas. Yo. Nah, ngono siji-siji. Dihitung. Iki kancane pira? Iki piye to bareng-bareng kuwi? Dihitung. Kayak Mbak ya, terima kasih Mbak. Terima kasih. Ditoto bapak tunjuk. Ben ora morat-marit. Genten. Ayo. Dipilih. Nah, ngono. Ayo gentenan. Yo. Ya, bisa pirogi, ayo, apa? Ayo, terus. Ya, gentenan terus. Nah, bisa pirogi, dihitung. Ayo. Ya, ini kacamata. Lah, wis. Ditoto lah ngono. Ben orang limbung. Ya, wis. Kau nak lebong orang nak dicipok karo lambe. Ayo coba kaya apa ndang? Ndang keplok apa ben rame iki? Coba kaya apa? Ayo keplok sing rame. Becal kaya apa kuwi? Ayo. 1 2 3. Ayo terus. Catat. Rumah saku kok melu ae. Bisa ora? Bisa. Bajune diteleh lah ngono, enten. Ayo, piye? Ngobrolnya piye coba? Aku 1 2